Wong wadon sing demen gendak selingkuh kuwi ana tandha-tandhane yen manut panaliten. Ya. Wong wadon kang demen gendak selingkuh kuwi ana tandha-tandhane yen manut panaliten. Siji, wong wadon kuwi yen selingkuh tandha-tandhane siji wong wadon mau ora jenjem, ora kerasan ana dalem lan ora betah manggon ana sisihe bojo. Kuwi angka siji. Angka loro kulino nyebutke jenenge priya selingkuhane sedina kliwat ping 10. Angka telu kerep nyolong pulatan utawa tembunge mentereng nyuri pandangan. Angka papat dumadakan anggone dandan malih menor. Angka 5 wiwit goroh karo kakunge. Angka 6 budidaya supaya kakunge kerep lunga. Kakunge ora tanggapan barang dikon tanggapan.
Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Dik Pedro. Selamat pagi Gong. Pagi Mas Pedro. Iya. Nganggo ambekan ora keteng mung sak kemrangan. Ora krasa wis jam loro. Sing lara sapa? Jam loro. Patete songo sisene goro-goro. Luar biasa. Masih dalam rangkaian kembali nuwun inggih menika ke Benang Merah ngestu padha dawuh pangandikanipun ingkang winengku kinurmatan nuwun inggih menika para pepunden-pepunden kula ingkang lenggah mapan ana ing Desa Tembeling, Kecamatan Bojonegoro. Seluruh warga masyarakat Tembeling, untuk tahun niki awake dhewe sing nampa kapercayan, kamangka nampa kapercayan kuwi abot sanggane, pancen bener. Mula pertemuan yang perdana iki kudu digunakake kanthi bener becik. Ayo. Aja nganti nguciwani ing pamrih pertemuane awake dhewe karo keluarga besar ana ing laladan Desa Tembeling ora mung kandhek ana ing taun iki nanging bisa disambung di tahun-tahun berikutnya. Amin. Insyaallah pancen sing dipepuji kang sarta dipepuja kaya mangkono kok, Gong. Nirakati desane agenda rutin tiap tahun. Nun inggih menika sedekah bumi utawi nyadranan utawi sedekah ngunjukake rasa syukur marang ngarsaning Gusti ingkang murbeng dumadi bersih desa nyadranan dan lain sebagainya. Kuwi aja disawang saka kulite ning kabeh kuwi. Jarene para sarjana ingkang sujaning budi kabeh kuwi gumantung saka niate. Innamal a'malu binniyat ngono kae ya, Le. Nggih. Kabeh niku gumantung saka niate. Katone seneng-seneng, katone rupian-rupian, gelar-gelir gantung gong nanggap wayang ning sejatine niate sing paling jero ora ana liya kejaba mung nun inggih menika nirakati desane. Ngono. Ketoke seneng-seneng ing lahir hangudi karya, ing batin hangesti Gusti. Ketoke seneng-seneng ning sejatine lek-lekan prihatin nirakati desane ing pamrih sing disuwun marang ngersaning Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakbubare adicara sedekah bumi utawa bersih desa, Desa Tembeling dapat selangkah lebih maju daripada tahun-tahun sebelumnya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Uga kena kinarya introspeksi diri, mulat sarira angrasa wani. Bener Mas Gareng? Heeh. Jenenge wae bersih desa ya. Heeh. Sing diresiki ora mung makome, ora mung pundene, ora mung laire. Iya. Nanging atine kuwi ya melu diresiki, batine melu diresiki, jiwane melu diresiki. Pancen bener. Heeh, ngrumangsani awake dhewe iki makhluk sosial. Iya. Hidup secara bersama-sama ora iso awake dhewe urip dhewe tanpa wong liya. Ayo. Urip ning desa kuwi urip tetanggan. Ayo. Setahun pisan nglumpuk karo tanggane. Gotong royong guyub rukun iki perlu introspeksi diri. Kira-kira sajroning setahun duwe kleru apa, duwe luput apa, duwe dosa apa karo tangga teparo. Ayo. Ngono ya, Kang. Heeh. Sing penting kuwi nek tatune kulit kuwi iso ditambani terus nek catune ati kuwi angel. Ayo. Lah ya mula awake dhewe dalam kehidupan sosial, dalam bertetangga muna-muni solas logo tindak tanduk kudu kebak ing reh pengati-ati. Iya. Pancen bener Gong kaya mangkono. Yo selani, heeh. Akeh pamundutan kang durung dipinangkani, gliak-gliak waton kecandak, sareh-sareh waton. Ayo.
minangkani pamundutan saking Pak Uka ya wong ayu. Nggih. Sinom Parijata. Heeh, Sinom Marijata. Nggih, niki wau nggih Pak Oka titip salam kagem Mas Dalang. Iya. Salam kembali. Ya. Nggih. Yo, geliak-geliak waton kecandak. Sampeyan bukane, Mbak, Sinom Parijata coba kaya ngapa. Maka sing kakung seniman sing putri seniwati kayane ngumpul sabar nek ora kesusu sawai jembar-jembar marine lampu-lampu ugi ngaturaken salam kang sarta sapa-sapa dumanteng para pamirsa ingkang taksih ngancani kula sak kanca sanggar seni Astabrata lumantar channel YouTube Astabrata Media. Heeh, wabil khusus kanca-kanca FMA fan militan Astabrata. Lah iya, sing selalu setia nunggone awake dhewe ning ngendi wae. Heeh, memonitor YouTube ya, Tru. Iya. Mangga, Mbak Yof. malam minggu kutha Solo pancen rame iyo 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 janji nesen rukun yo mampir masuk guyangan dalane jembar nanggap wayang dalane apik murah termeriah tanah biasi yang ning latar jembar Astabrata Mas Akbar Lajeng pabrik sing padha prihatin jo ngesok-ngesok jo mepet-mepet ae ae eka eka makasih wong ayu wis diaturke. Sinom Parijata pamundutan saka Pak Oka Wibowo.
Iki yo asring nenggani Astabrata lumantar channel YouTube. Priyayi saka manca negara ya Le. Priyayi saka manca negara. Ana pamundutan sing lumantar WA sing durung ngatur akeh banget. Iki mau saka Mas Jabrik ya durung diaturake. Wes. Ana ngimpi. Oh, sing saka Temanggung, Oh iya. Ya kuwi Mas Jabrik Wahyu. Iki ya klebu FMA. Ayo fan militan Astabrata diaturke. Nganggo bawa dibawani luwih dhisik. Mengko sing ngaturke langgame karben Dik Sinta Widya Palupi. Dibawani Mas Heru, monggo lon-lonan kemawon Mas. Dipun bawani langgamipun. Ya. Ngambara ing awang langut bebasan tanpa Sesuk isih mbacut ning Tile, ning Macanan Nganjuk terus terakhir ning Patran. Oh ya, Lu kampunge sing nyaron kuwi. Ayo, sing terakhir kuwi. Wah, jahan. Patongan parkire kon Mas Tiar kon maju. Ya. Ya. narabasing mega mendung mibar ngiteri jagat ngulandara ngambara ngunggahi katungkul ngumbar gagasan satemah digawa ngimpi. Matur nuwun. Dawahke langgam gawane. Dik Sinta karepen jumeneng pelan-pelan. Karya besar Ki Mujoko saking Boyolali. Yo, buka celuk Mbak Sinta. Yo. Sripit lebihane mrake simpit gandes lumes wiragane alam lami
keluarga besar FMA mugi saged dados karenaning penggalih lan dados jampi saya. Wabil khusus sing request. Yo Mas Jadrik yo ki selalu monitor awake dhewe, selalu WA setiap awake dhewe pentas. Ayo Gong. Yo dipun lajengaken, Dik. Telaske Desinta, ya. Matur nuwun Desinta, sampun ngaturaken langgam karya besar nu nggih menika Ki Mujoko Joko Raharjo saking Boyolali. Dadi karyane isih diuri-uri senadyan priyayine sampun jinempana ing angin cinandhi ngawiyat. Mula ana tetembungan ngibadahi seniman kuwi berkarya. Ngono. Maknane tembung ngibadahi seniman kuwi berkarya. Besok ing tembene seniman wis murut ana kasidan jati, kok karyane isih diuri-uri, karyane isih nguripi, to.
Ya mbuh kuwi nyang wayangan muni, nyang klenengan muni, nyang campur sari, bahkan nyang jaranan. Iya. Kuwi ganjarane Pak insyaallah bakal milih terus. Oh ya, lho. Mbah-mbah mbiyen nek ngripta nganti saiki tetep awet. Mergo setiap karya kuwi para pepunden-pepunden biyen leh yasa kuwi mesti ditirakati, mesti diprihatini kok. Heeh, mula iso awet. Iya. Wah, Gan. Wis katur ya Dik Sinta Widya Palupi ngaturke langgame ngimpi. Heeh. Bacutke Mas Petruk, Mas Gareng. Ya, Gong. Heeh, Gong. Mbak Neha bareng karo Mbak Aulia. Ayo. Jumeneng berdua bersamaan. Ayo. Seperti itu, mecah sepining suasana. Coba kaya ngapa? Ya. Biasa. Selamat pagi Mbak Aulia. Selamat pagi Mas Akbar. Selamat pagi Dik Nehanehi. Selamat pagi Mas Akbar. Wah, selalu semangat ya Mbak Neha. Harus dong. Panjenengan iku sinden sing berkahi Mbak Neha. Loh, lah kok saged? Jenengan ikut Astabrata terakhir niku kapan? Dek niko pas ten Gandri Ngawi niko. Gandri Ngawi to. Nggih. Niki wau sonten Gandri pun nyalang melih nggo tahun depan kok. Napa nggih? Oh, pun ngisi kalender Gandri Ngawi niku. Gara-gara kula niku. Loh, iya no. Taunane Dadi Kak, penting PDC no ya. Sinden iki nggawa angsar dhewe-dhewe. Ayo, dadi wis ngisi jadwale Gandri Ngawi padahal kamangka keringete urung asat ibarate wis ngisi. Nggih, itu artinya masyarakat itu menerima pagelaranipun jenengan. Mereka bisa menikmati, bisa menarik Menikmati perhatian. kamu? Mboten, maksudnya niku pagelarannya dikemas secara unik gitu loh Mas. Jadi orang-orang itu melihat seperti wah kayak beda, punya ciri khas sendiri gitu. Nggih, ngoten. Sampeyan pripun? piye-piye? Sampeyan iki duwe anu kok Mbak Neha. Napa? Punya karakter tersendiri. Kula karaktere napa? napa? Karo sinden-sinden liyane. Piye yo nek dikatakan lugu ki yo ora ning piye yo kewes piye ngono lho. Masa aku diguyu Mbak Sri. Nek Lho, Sri apa ya klebu kewes? Sri. Sri. Tenan kok Mbak niku. Jenenge karakternya sudah terbentuk ngaten lho. sesuai mood asline kula. Oh ngaten Mas. nggih. Tapi nggih saestu nek panjenengan niku karakternya sudah terbentuk ibarate tembok niku mung kari moles. Ngoten nggih. Molese pripun anggone ngemas wah dadi Mbak sampeyan niku. Dadi napa? Nggih pokoke dadi sinden hebat. Tak kira nek dadi dagelan. Mboten. Nembang berdua sing kompak sing seraginan wae. Apa? Ya, apa karo Mbak Aulia Pangesti? Ya, jan. Pamundutane mau mboten? Napa? Napa mau milih Mbak? Mboten malih to? Napa sampun? Sampun. Oh. Napa? Nek pamundutan kathah, bebas mawon. Heeh. Ayo, napa sing seragenan? Napa kira-kira yu aul kali nduk nih ha? Ayo. Ibra jan. Wingi bar labuh. Wasane tak kirimi foto. Ayo. Terus, yuk. Apa? Lagune napa? Ninggal katresnan Oke, mawon, Mas. siap. Ninggal katresnan. Langsung digarap cara seragenan mecah sepiring swasana karo ben gumyak. Ayo. Joget pagi. Heeh. Arep ben nglilir. Yo, dadekke Mbak Aul kalih Mbak Deha. Yo.
saya pangesti kalian inggih menika adik Neha Ayu Silvani ingkang sampun ngaturaken raginan ninggal katresnan. Heeh, bacutke sing terakhir. Mbak Sri Wahyuni Pesak karo Mbak Beatrice ngadeg jumeneng bebarengan. Sepate to coba kaya ngapa? Ya. Selamat pagi Patricia. Nggih, selamat pagi Mas Dalang. Selamat pagi Mbak Sri Wahyuni. Inje, selamat pagi. Waduh. Apakah Anda sudah menikmati Gah aku nek tekan kono nek. jenengan niku manten anyar. Ki mau yogane kabeh do teko ngono kuwi ket aku lagi teko jluk. Wes urung. Aku piye nek jawab? Ya jawab apa ngene to? Telat wis ket biyen ngono. Urung. Maksudnya nek kenal iku lho, nek kenal. Kenal Mas Bon awit biyen. Ya 10 tahun. Bacon. Ya iya. Apa tembane? Aduh. Tembane ya le. Tembange seragenan. Sing musik-musik lho, musik. Yo no. Ngesake Mastris ya. Oh iya. Aduh. Apa? Dena. Dena. Ya. Oh, moh. Yo Dena. Ayo Mbak Sri Pesek karo Mbak Patricia. Yo, nggo salam menutup ana ing season gara-gara. Coba kaya ngapa? Ya. Dan Patricia wis ngaturake nunggih menika tetembangan Denok. Mas Gareng Dik Bagong piye le truk piye? Kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata kurang sithik dibajutke. Kurang sak kemperangan laire wis anggeni dibacutke mundhak kelangan engkeng. Heeh. Ayo tak derekke Mas Petro. Ayo.